Oh, panen niki. Oke. Selamat pagi, Bolo. Nggih. Lagi nak wong anjuk apa? Arane ngayar. Ngayar bawang merah bauci milik Pak Lurah. Kualitas. Coba bisa dilihatin Mas. Pentone Mas, kayak ngono Mas. Nggih. Tatanane ayaran Mas. Tidak diragukan lagi calon bibit Labuan 3. Bauci Bolo. Iki lak apa mau didol ya sing keroyokan akeh. Tapi awak dhewe dikiwini. Raiku lho, iki lho raiku. Brabange. Heeh. Iki lak didol, sing jelas calo-calo bongol-bongole padha nekoki. Tapi sepurane kawan, kita gewine. Heeh. Tak gewine ae. Nah, carane ngene. Liatin ayo Bang. Iki wo ning gurine wo, aja sampe ning kene. Oke. Ya. Ben gak apa? Ben gak bosok. Lah, ngene lho, Bro. Iki dingenekno. Lah. Ojo tipis ae ora apa-apa. Kudu wong telaten. Dan niki jenisnya bauci napa, Pak? Bauci ijo. Somben aku jeng nandur bauci karet Bali. Soalnya delok neng apa TikTok kok akeh sing wong nandur bauci karet. Lah, bauci karet niku bauci sing pripun? Bauci karet kuwi asline teko Lampung. Oh. Kok iso? Lah karete kok Lampung. Berarti nggih melar ngene niku brembange. Pawa dires malah kangelan. Iki bauci karet melar to, Mas. Oh, ngoten. Lah sing bauci walang kakek niku pripun? Bauci walang kakek. Arane bauci walang kek apa sih? Kekek. Kekek kuwi orang ngesen, orang ngebel, pokoke jeguntul lah di urip pribadi. Ngono. Nggih. Niku bauci kelasé bauci racing nggih nyalipi kancane. Asline bauci jalukan, Mas. Oh, bauci jalukan. Iku aku jaluk nah. Iki masa wong nggonku ngene lurah. Jane nggonku iki kepok-kepok lah aku. Nah, ini lho Mas. Kok sing bundur teh. Ya lah. Oke. Wes patene truk. Heeh. 2 menit. Ya. Alhamdulillah. Bauci Bolo. Bauci. Tutorial ngayar brambang ngene lurah. Umur piro ki, Mas? Lagi umur 57. 57. Gede Bolo. Ngabing-abing. Yo. Jelasin aku muni info langsung geradak kita cah ki. Ya sepurane kita gini dhewe ora didol sampai ginian. Nek iki bumbon ya gak sik Mas ya. Nggih, manut mawon kok. Kiwine ya. Cocok regine iki dibungkus saged. Jeluk piro to cara bumbone? Nggih, umume pinten sakniki? Darange iki ngeten iki. Saiki umume 100 ya 1 juta ya, Mas. 100 juta. 1 juta. 100 juta. Pun mboten usah mengke keblondrok sampean. Niki nggih sing nawani niku nggih caluk internasional. Petani kalih bakole niku kan petani kalih caloke nggih. DP-ne juga akeh caloke. Ndane apa mau papan 100 juta. Esok aku tuku mobil. Aku tak langsung munggah kaji ae. Tenan. Tak munggah kaji aku. Ya iki dulur lurahku. Iki ora sembarang lurah. Lurah online. Ya wis ngono ae.
Sing penting padha sehat. Somil lak kurang nandur neh Mas ya. Nggih, Iya. mon disyukuri mawon. Jenenge wong tani niku nggih ngaten. Heeh. Rego mulih larang nandur. Dur ketang utek kaya anu Mas, umpane kok aku nggih konten obat kaya Bodrek Ultra Blue kok terkenal umpane. Oh, ngoten. Hmm. Pun niki obat brembang tersedia teng apotek terdekat. Pun mboten usah tutup obat. Teng panggung Farma to. Panggung Farma ngajuk. Bat- Kidul alun niku lho, Mas. Berarti apa Ultra Blue, Paramek, karo Intostop gak Mas? Saat niki lah ada sobat ular sing mandi niku nggih to. Sampeyan pundhut riyen sampe titipi sak tutup niku kira-kira krasa napa mboten? Ya Krasa krasa. niku berarti nggih mandi. Besok. Lha wong obat kok njajal. Ya budal to lho. Beh. Ndak umum. Ya wis ngono wae dingetis isin aku. Tarik sis. Kuli bola, kuli wis aku manut. Bolo-bolone liyane lho wis padha dimonetisasi. Lah aku lagi iklan opo? Kandunung aku. Sampeyan padha sehate. Panggah nguli, poneh to gak nguli. Selamat sore Bolo. Lagi anu Bolo. Bukan nendut. Bolo. Oh, semung glathok Bolo. Wayah kerja ya kerja, wayah ngene dhewe ya ngene dhewe Bolo. Kalau mendung kaya ngono kae. Jeng diapane neh wong tani iki. Ya sak titahe wong trah ya glathok. Melitis. Saya dijemoni. Wis ngono ae. Terima kasih.